Kabarmu piye? Apik le. Ya wis. Kowe piye? Yo sehat. Oh ya. Kau teko jam piro sampean? No. Teko jam piro? Heh? Teko jam piro? Wis mangan kan mangan lah aku. Walah kok saya kopok lho. Kok salin ukara. Dewa piye? Dewi. Apsara. Apsari. Betara. Betari. Nah, rempelo. Segilo 17.000. La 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 la. Oh, serok. Ora serok, Ora sotel. ora sotel, Ora melok. ora melok, Ora kintil. ora gibel. Ora mesra. Iki lho gambar. Oh, tahu sih, tahu sih. Nah, Wah, Wes, Kalau piye? kita aku turun. kayaknya apa, Mas? luar biasa Mas. Hebat banget. Niki Pak Sugeng, Pak Sugeng. Kaget apa, Pak? Nah, kula kalau yo diparingi yo Mas. Oke, bangun, Masya Allah. Ah, gitu jadi awake dhewe punya seragam. Kilo. Ya, ini diparingi masuk ke Pak Sugeng. Alhamdulillah. Oh. Mas. Sih, aku pantas juga enggak ya? Pak, ya ora pantes enggak saya botak lho. Lanjut. Enggak cukup Pak Sugeng. Wah, anu Mas, non pangapunten. Wong mboten cocok malah kaya tangkir ngoten lho, Sok. Ya enggak apa-apa. Aku niku mawon. Aku nyoba kok besok. Wah, sampai ketok ganteng Mas Duduk. Aku lek gawe ngene iki, Bos. Oh. Iki kan nun sewu iki termasuk budaya Bali. Oh. Sing biasanya aku nggih blangkon, iki jenengku jogrodok. Nek ngagem Bali kas iki kan. Bali napa, Mas? Iki kan biasanya Bali iki ketut, madem. Ki madeg, ki ketut. Aku tak gawe jogrodok I gede manuki. Oh ya. Wah, lah kowe senengane. Lah alamu iki gede maneh lek nang kulit-kulit kamu iki. Celutak banget. Celutak banget. Boten kuwi ana penak. Mas Eko, Pripun? alhamdulillah saged sowan Kyai Semampir. Wah, iso nyepelani marang Mas Didik lho. Wis siap. Teges iki manuki niku maki jutak iki ucul kabeh, Pak. Oh iya. Ngoten lho, Bos. Nyapa to kok kulo kuwi kok. Wah, iki nek ora berpendidikan ngeten Loh, iki. Omong ki mbok gawe tatanan ora gawe. Ngomong ditata nyapa sekake ditata iki. Bahasamu itu lidah yang basah. Buatlah baca Al-Fatihah sekali melangkah keluar dari rumah. Insya Allah pikantuk hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Barokah. Amin kuwi lho. Provokantine Wong kamu ndak punya kata-kata Akhirnya yang membina indah. keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Malam Jumat kita hubah. Mulai ya jenengmu ki gede manuk iki mau. Wong bleset, siapa yang hadir, siapa yang lengkap. Loh. Kita harus bisa komposisi malam hari ini kolaborasi antara Mas Eko dengan sampean dan saya. Yo paham toh, Bos. Sing rawuh ki Mbah Lurah pasti. Oh, Pak Lurah. Pangkam yo rawuh yo pasti. Nggih. Ibu Dewan, Ibu Yuni. Yuni yo rawuh. Lho, pancen sing nimbali kuwi kok. Mas. Nggih. Oh, Bu Yuni kalih kula nika sami-sami nun sewu. Satu angkatan, Bos. Satu angkatan tuh beliaunya jadi dewan, sampean juga Loh, dewan. saya itu DPD, Pak. Lho. Dewan Perwakilan Daerah. Dewan Perwakilan Dagelan. Dewan Perwakilan Dagelan kok penek. Loh, iku lho, lek Kados nek ana perencanaan terus ya itu harus mengadakan Musyawarah daerah. musyawarah dagelan. Oh. Karena musyawarah dagelan itu untuk membentuk UUD, Undang-Undang Dasar. Undang-Undang Dagelan. Oh. Lah pasalnya Pasalnya ndelok sing nanggap. pasal dia ini Pasal boleh nek pasal ndoho, pasal bandar lor. lagi apa? Itu pasar kok iso. Yo. Pangapunten Mas Eko. Nggih. Dalu menika lak mengeti untuk menyongsong 10 November. 10 November. Nggih. Jadi kula lan panjenengan itu sebagai pelaku seni Juga pahlawan. wah kuwi banter mentor. Semangat. Teko bengi semangat. Ya Pancen paling iki tak anu kok Mas. Apa schedule perencanaannya tak ngene. oh punya totong ya. Sinden-sindene kula tok dhisik. Oke. Iki lho Jadi ini. penjenengan nek kali kula mek khusus ngomong-ngomongan. Jeneng oh
mek khusus omong-omongan. Oke, nek ngomong ya oke. Oh. Kabarmu piye? Apik le. Ya kowe. Kowe piye? Yo sehat. Oh iya. Lo teko jam piro sampean? No. Teko jam piro? Heh? Teko jam piro? Wis mangan kan mangan lah aku. Malah saya kopok nih. ora menghormati. Wong paling tidak iki pemimpin kok iso. Ya paling tidak itu bagaimana, Aku seneng rasane kok. Ya kudu bangga kok iso. Seniman iki ngene iki. Pripun? Seniman iki di bagaimanapun, kuwi paribasane koyo bunglon. Kok iso bunglon iki? Prinsip boleh dalam internal, tapi dalam eksternal untuk menghibur masyarakat. Iki kudu ati ngetutnya apa sing dadi gawe masyarakat. Berbeda-beda, Iya. tapi tetap satu tujuan. Tapi sing penting nyambutke ngene iki. Oh iya, Iya. Ketok sing nanggap Golkar ya. Nggih, nggih. Pramili ya kuning. Iya no, iki ya pemberian dari golongan karya. Ngono. Padahal orang elingi. Loh, Piye? Biyen iki nyalone partene itu iki ya sini. Golkar partai iku lho biyen. Piye? Sing ngusung aku Golkar barang lho 9 partai. Sing ngusung aku. Sampai iki diusung Golkar kok sampean sing ngusung. Lah iya sing ngusung aku. Lah iya, sing ngusung Golkar iki jenengan diusung Golkar. Ngono lho. Yang paling tidak ini konsekuensinya ada. Nek wis ditanggap ngene iki atribute kuning ya kaki melu kuning. Lah nek sampean kuwi lho, kok ora nggih kuning blas. Lho, gawe, Bos. Lah pireng iki coklat, Jeruk iki kuning. tak Banyak lekoh lho jero. Kok tegese jeruk iku ati, Pak. Oh. Hati saya tetap Golkar karena apa? Golkar itu adalah salah satu partai tertua di Indonesia. Mula tepuk tangan untuk Golkar. Karya. Hebat-hebat. Lo nggih lo, biyen itu loh, Bos. Ada eling partai itu ada 3. PDI, Golkar, P3. Ya betul. Ya, Dan ya. Golkar itu salah satu barometer percontohan partai-partai untuk saat ini. Ya. Mula mulanya gambar logone napa? Ringin. Ringin. Enggak lho, niki pas. Dadi awake dhewe iki main sing nimbali Bu Yuni partainya Golkar, main ning gone bali desa. Di depan ada wit ringin. itu logo. Itu brand dari Golkar. Bahwasanya ringin iki ngayomi. Oh iya. Saya gede, saya rimbun, saya ngayomi sing ning ngisor. Mula toh ning gene Kraton Solo, Nggih. Kraton Yogya, ning tengah alun-alun enek simbole ringin. Nah, ngene iku. Oh. Ngoten lho, Pak. Iya, Mas. Iya. Tadi nyenengke Pak. Nggih. Kula gen warna identik dengan warna nopo? Kuning. Kuning. Pemimpin dan pejabat-pejabatnya tidak mempunyai cara pemikiran yang kaku, tapi menyelesaikan aspirasi masyarakat dengan pikiran yang bening. Oh, kuning iki bening. Nggih. Iya. Ku itu kaku. Mula kebijakan dalam kepemerintahan internalnya Partai Golkar ini selalu konsisten, Pak. Iya. Nek iya yen ora ya ora. Loh. Mula niki kebatane. Mula Bu Yuni lenggah ngeten iki. Niku satu barokah. Iya. Sapa ngerti sawab dari beliau nggih ta, Mas? Nggih. Kaya ngeten iki iso dadi wakil rakyat. Mas Luduk lho. Loh, pripun? Sementara ini masih diajukan. Ya Pak, saya juga sementara ini besok tahun 2000 berapa? 28 ya? 2009. Saya sudah akan mencalonkan Pak sebagai wakil dewan, tapi saya mempunyai partai sendiri Pak. Apa kuwi? Partai saya menjauh Hanoman Pak. Ketek-ketek berarti. Ketek-ketek gitu Pak. Hanoman. Hanoman itu dari artikulasi hati nurani seniman. Oh. Karena berangkat saya dari seniman, insya Allah akan mengangkat seniman-senimati yang ada di Indonesia. Punya misi dan visi. Misi dan visi. Iki sing jadi gejolak bahan pokok. Bahan pokok ki insya Allah kalau saya menjadi dewan Pak. Nah, itu. Niki beras, niki sing biasanya Indonesia lho. Beras Koi. sing biasanya sekilo ki 14.000 15.000. Sok ben kalau dari dewan itu kalau gaya 2.500. Beras iki digawe 2.500. jelas no. Sakwise 15.000 kok dene 2.500. Karena kebijakan itu penting. Sandang dan pangan. Sandang dan pangan loh, itu penting. Umpamane. Loh, Gula. gula ki sing biasanya sekilo piro? Sekilo 8.500. 2.500 kok kalau iki aku sampe dadi dewan, iki tak kei 1.500. Gula ki Iki lho, penting. memperjuangkan rakyat Gula ki penting mergo apa? Awake dhewe sebagai kaum wanita ngladeni wong lanang kuwi nggawe kopi, nggawe teh, nggawe gula. Yen ora legi sak kula dipaido. Dadi gula itu untuk menjaga keharmonisan dalam rumah tangga. Dampaknya di situ. Yang keluarga harmonis, insya Allah nyambut gawe bakal lancar. Gini betul? Nggih. Ndok. Endok ki sing sekilo 20.000, ki sok ben lho. Kula lek dadi dewan, niki kula gawe 1.200. 1.200. Lah iki penting. Karena endok itu penting. Kok nek ngati ndok regane mbok dokke terus kentekan ndok piye? Loh, yo nggih ndokmu.
tak tahu. Endok lo guys 200 karena apa? Protein itu penting agar anak-anak itu sarapan itu endok. Endok itu penting agar anak-anak itu tidak kena stunting. Kayak programnya Pak Presiden. Loh, nggih lho. PBB. Apa kok PBB-nya apa toh kok? Kan ingin menghilangkan stunting apa? Nah, salah kok. MBG. MBG. Jalan kok. Pasal PBB itu PBB ini Perserikatan Bangsa-Bangsa. Iya. Tapi endok itu lo guys 200. Iya. Udah uyah Mas. Uyah ki sing sak plastik kok 2000. 2000. Niku kula gawe 20.000. Loh. Kowe iki jane jan kok. Napa? Wong dadi wakil rakyate ya saya mudhun memprioritaskan masyarakat. Lah mau ndok ya regane mudhun, beras mudhun, terus napa gula ya mudhun. Uyah kok malah mbok larangke iki. Digo nambeli ndok beras karo gula ki kok dhewe uyah. Lho. Kowe iki jane can kowe. Ora. Gitu, Pak? Ora. Oh iya. Iya ngono lho, Pak. Lah uyah kok undang dadi 20.000 terus Digo nambeli ki sampean gelem nambeli ye. Yo. Sampean nambeli gelem ora? lho paling Lah tidak yo gelem nambeli ora? ya ora gelem. Nek ora gelem yo wis salah protes sampean. Kok ngengkel sampean iki? Kok rumah Nek wis ora gelem yo wis salah protes wong sampean dadi padha rakyate lho. padha rakyat iki lek kok unggane ngono kuwi ndak apik to, Mas. Yo mek kan setuju lho. Sampean apa sing ngowe keputusan kuwi? Ya ndak. Lah yo ora yo wis. Kok ngengkel sampean iki? Nek aku menjelaskan Menjelaskan ya menjelaskan, tapi ada keputusan sampean. keputusannya nak keputusanmu ngawur. Saiki ngapa uyah iki kok asin? Sebabnya napa? Lah sebabnya apa? Loh, sebabnya uyah asin saka banyu laut. Ora iso. Lah napa? Sebabnya kowe duwe ilat. Jadi lek kowe ndak duwe ilat, Nah, cangkem tok kok iso ngrasakne. lek duwe ilat, Iso ngrasakne. lidah buayane duwe ilat, ora ngrasakne. Ayo. Syukur. Lidah buaya kan mergo nek ringi-ringi kembang. Ya toh, ringi-ringi. Lho, lidah buaya kan kembang nek ringi-ringi ya. Nek ringi-ringi Ndak iso ngrasakne sana lidah. ngengkel. Apa kowe? Buane lho ya. Kowe iki mbok menghormati ibu, menghormati bapak. Saya ki sebagai pelaku seni Ngomane seto-seto. Ngumpani aku bingung iki. Ringi-ringi. Seniman muda itu bagaimana Gampang lho ngumpani aja angel-angel ringi-ringi. Ya penak no. Nek lidah iki kok duwe lidah buaya. Nek ringi-ringi iki lho mumet aku. Wong aku sing anak-anak iki ya sampean lho, Mas. Seniman. Kok arepe dadi dewan. Tapi ngumpani banyulan ki yo sing logika lho. Nek lidah iso golek lidah buaya, nek ringi-ringi lho. Lidah buaya kan anak rine. Lah iya, Lah iya. tapi gua ora ngono kuwi. Sing metu banyune ngono lho. Sing gledek ngono kuwi aja Lah ringi. iya lidah buaya. Kowe nyanyi to, Mas? tak ngalih Nyapa to, Mas? yang semampir ketoke penak. Kok iso lho? Lah wong aku ki duwe dulur ning kene piyayine ya nyenengke. Dulur-dulur sing trawuh ya nyenengke. Lho ketemu jenengan ki tak harapkan iso melu nyenengke kok malah bodho padudon iki. Lah Mas sutuk lho, Mas. Gawe gambaran dadi dewan. Sing bener kuwi Mas, nek nggon ngeten iki aja ming adu argumentasi atau berperang mulut. Loh, perang mulut iki apa cipokan iki, Mas? Iku Perang iki ya perang mulut. maksudnya nek sampeyan ora berperang mulut to ngene iki. Maksud saya itu bagaimana bisa menselaraskan paling tidak ini malam kan bagaimana bisa menyejukkan suasana. Bu Yuni itu mengajak masyarakat lebih mengenal dengan dalam budaya. Mulai 10 November itu hari pahlawan. Gunane bocah cilik-cilik ndelok ngeten iki ben paham. 10 November kuwi hari pahlawan. Nek 17 Agustus Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, 21 April RA Kartini. kudu diapake cah cilik iki do ngerti. 2 Mei Pendidikan Nasional. 3 Juli Kemis Pahing. Geblake pakmu. Geblake pakmu mergo nek ringi-ringi. Eleke ngono kuwi. Mas, nyuwun kate jenengan, Mas. Mas, nyuwun kate jenengan, Mas. Roti apa to, Mas? Kok. Nada itu namanya kok. Kok Iya, iya Roti, roti. Itu ya roti, Mas. Kok jenengan wis bae roti. Kupinge yo. Roti. Wong kok roti. Sesuk-sesuk nek ngomong kok penang. Aku arep muni sing ndredekno Nah, nek rasa kuwi, Mas. Bener. Ya kok. Ringi-ringi kok.
ngene iki nek aku. Ringi-ringi. Atributmu seniman lho. Seniman. Dalang kuwi dicekel saka pewayangan atau perdalangannya. Sinden itu dipegang dengan suaranya, genting Jawanya. Gamelan yoga itu disesuaikan dengan notasi alunan suara merdu gamelannya. Mulanya wis pas dek ini sesuai dengan apa yang menjadi program atau yang diakui oleh dunia. Nah, 7 November itu adalah hari wayang dunia. lah ngono lho. Iya, bener. So, Hari wayang Itu dunia. November kita baru diingini hari Jumat. Tanggal itu hari Jumat itu Mas. Tapi sesuai dengan hari-hari besar itu kita bisa bangga bahwasanya wayang itu ayo. Jelasin. Dikemas. Ditutuk. Diperingati kok tutuk kok. Wong loro iki padha bosoke iki. Wong wayang iki hari. Ora nak belane. Ngeten lho, contoh lu kaya kula ngeten iki. Contoh ya aku ora tau guyon kaya kok serius ditagak guyon ae. Sing dibayar ya guyone ya. Sak guyon-guyon iki Serius ya tanggapan seminar kuwi ya. papan. Buyune itu ngentekke ragat golek nikmat ben ado sekolahna selamat dunia akhirat kabeh nemu nikmat. Ngono lho. Kane wong kuwi ndongane awakmu dhewe ra mandi ya. Cangkeme. Tapi kan aku ya iso mikirne awakmu. Kowe ya ngerti to, aku mikir awakmu lah, kowe ya mikir aku. Lho wong kowe iki lho angel dipikir. Maksudnya ki piye sing mbok rasake? Lah aku melu ngrasake. Lho aja no, mosok bojoku ya mbok rasakne. Alah. Kok kowe? Buyuni yayine kang merati. Yo. Hei, iki kan provokasi lho. I A U O. Dwilingga salin ukara. Dewa kuwi ya Dewi. Apsara, Apsari, Bathara, Betari. nah Rempela. Segilo 17.000. Aku ape bakal muni rempeli. Ojo malah jebles contohe ojo. Buyuni yayine kang merati. Kalau saya lihat beliaunya cantik sekali. Hebat. Pinter tibake Mas. Orangane pinter banget. Buyuni yayine kang merati. Kalau saya lihat beliaunya cantik sekali. Yen disawang kok nyenengke ati. Kok gak diterusne lho malah. Pangoko praine kancane. Wah, lu ngapa-ngapa? Ya serius balik. Oke. Buyuni Mas. Balik. Jenengan nggih. Loh, sono no. Loh, bertiga trio. Oh, kula melu. Ya. Ya. Saya penjenengan terus Mas Lutu. Oh iya, Coba. Konyang, jreng. Ayo terus panjang. Nah, coba jenengan harus nek gamelan kok yakin, nek nada kan biasanya sok. Ya. Ngene iki. Sampai numpang. Lo. Coba. Lah, diterake kok. Bisa lo. Coba. Aku tuh la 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 oh Iya betul. goleke koyo nada iki lho. Malah kayak Teletubbies. La Pobisi. Iki pengambilan nada. Ayo coba. Yo, jak. Buyuni Kalau di sawang merakati, yang di sawang merakati. Ya. piyayine ayu tindak tur nyenengke ati.
aku. Oh, aku sih terus jenengan. Iya, siap. Pokoknya I O O U E. La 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 la. Ora ge kuwi ora. Ayo Mas. Apa yoni bayine lamar hati. Kalau dilihat memang cantik sekali. Senang sama ora kono tidak sini. Yen tak sama Abu Yuni seneng ngaji. Partainya lambangnya lah beringin. Suasana bisa makin dingin. Insya Allah beliaunya tetap yakin. Sik. Aku nek golek kata-kata sing penak. Aku Nek wiwiti dae apa kata-katanya sama kan dinuruti aku ngarep ya. Lali tak aku tengah. Ora. Partainya itu logonya beringin. Kalau dirasakan memang terasa dingin. Selalu optimis dan selalu yakin. Masuk angin. Iya, iya, iya. Sampai kau juga ngisor iki to, Duk. Tegese iki hawa adem awake dhewe kudu antisipasi obat ora masuk angin. Salatullah salam warnane identik warna kuning. Di mana-mana rakyat makin yakin. Programnya mesti dieling-eling. Programe apik masyarakat ora bulung-buling. Ya. Partene aku partene Golkar. Warga-warga tidak akan berkelakar orang dulu. Insya Allah pemimpinnya mesti sabar. Kedepannya Partai Golkar akan besar. Salatullah Ayo. acarane menyongsong kuwi pahlawan. Pahlawan berjuang demi kawan. Insya Allah Indonesia makin ke depan. Penonton sakene begini sandaran barang. Amin. Tanggap dalanan ini dalang eko. Sana sini gagal sedoyo. Sareng-sareng sami gelar budaya. Yen didelok cedhek dalang ayo buta. Kowe kok tak sambung lho. Yen didelok Umur iki lho, delok kaya buta iki lho. Enggak. Kemudian mau tak rungok-rungokne kok kaya selik. Ngelokne ya kena, guyon ya kena. Ning masa kok dalang kok kaya buta iki masalah. Mas, Sama iki lho saya menungso ki lek dilokne ora nesu berarti itu Dono ora rumangsa. ora rumangsa. Lek dilokne nesu lha iki berarti rumangsa. Loh, rumangsa dan tidak itu kan rasa to, Mas. Jadi sesabar-sabare menungso ki enek watese. Nek guyon lek. Guyon kok ngelokne kaya buta jajane. Lah kaya buta ora? Lah kok salah piye? Iya. Iya. Ya wis. Astagfirullahaladzim. Kudune nek nangkat dalan namine dalan ki eko. Yaine bagus, tur gagah pideksa. Iki lho, Mas. Saben dina menguti tatanan budaya. Bareng tak cedhek di ambune kaya telek unta. Lah ya ta. Ya nek Aku pilih uyuh unta. Di nek Mekah didol uyuh unta. kowe iki yo ngono iki jelas to iso. Ngaso sinden
dalu niki cacahe 8. Ayo. Yen tak sawang kabeh ayu-ayu. Sing pinggir dhewe Mary. cilik entek rada lembung. Ayo. Kowe tak omongi kuwi ngono gendaanku. Ayo Mer bener. Kowe tak gene Mas ya. Apa gelem kowe karo bocah iki? Bocah iki dambaan hati. Yen kowe tresno kang ditemongi. Isu awan beti tansah bawa mimpi. Iki rambut Mas yen dibasake apa? Iki rambut yen dipasakne ya rikma. Rambut dawa apike digawe apa? Rambut dawa apike nggo susuh kumo. Rambut dawa kudu dijaga. Lagi Joko tumoto. Niki gulu Mas Eko basane apa? Gulu niku yen dipasake jonggo. Gulu iki penake nggo dahar sego. Yen nggo mangan boto kacang iki mesti boko. Kuwi ngomong ta lho. Tak seneng Mangan boto boleh boko ya. Oh, ngono iki apa ya masuk logika to, Mas? Mbok kira apa aku wong wedok? Lah, iya. Mbok kira Rumah samu wedok apa aku ki, Mas? Kokor, Kakak. Piye karo mungkin, Mas? Jarane mau, jarane gendakmu. Lah iya. Mbok kira wong wedok. Ya, wis malku. Madu korono lho senen kok. Mikir dicekel kene. Nah, malah krek pelek. Nah. Rodok dekek sithik. Nah. Kayak ceret. Ayo, mbok kira apa? Kok kira aku wedok apa to, Mas? Suaranya kok tak semakin Kebanter lho. Mikir dicecek-cecek cangkemmu. Oh, Foto dicone. Jadi mbok kira apa? Kok kira aku wedok apa to, Mas? Rumangsamu mbok iyak-iyak harkat martabate wong wedok. Rumah samu kok iya harkat mata gawate wong wedok. Apa bagus Apa apa? bagus Apa orangmu? ganteng-ganteng kowe? Kok ganteng kowe? Ora serok, Ora serok, ora sotil, ora sotil, ora melok, ora melok, ora kintil. ora kintil. Satu prene keblek pokoke iki lho gambarmu. Iki lho gambarmu. Ayo. Balenono. Rumangsamu mbak anggap apa aku? Ngono. Ayo. Rumah samu mbok anggap apa aku? Kaya bagus dhewe. Kaya bagus Kaya dhewe. ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng dhewe. Aku wong wedok, Mas. Aku wong wedok. Ora nggih kalah-kalahan. Ora ngono nggih kalah-kalah. Ora serok, Ora serok, ora sotil, ora sotil, ora melok, ora melok, ora kintil. ora Masuk kintil. kono, Mas. Nah, iki lho gambarmu. Iki lho gambarmu. Betul kan kalau betul tak kalau gambarmu kayak ngono. Ya sembrono. Ayo kono. Wong iki di non pangapunten, Pak. Nggih. Karena ini Apa-apa? memperingati menyongsong Hari Pahlawan. Jadi adik kudu kaya pahlawan tenan. Ngono. Ayo, Mer. Bisa ora, Mer? Kaya pahlawan tenan. Sarit tambah iso, Mer. Kudu iso, Mer. Piye? Awakmu dadi ibuke Sarit, kaya londo. Jur aku Saripe, Mer. Ngono, pahlawan. Jawa Timur kok. Iya. Ngerti alur ceritane nggak? Enggak. Sari tambah ya sorry. Lah takon tak sawri. Dek iki lho iki sari tambah sari. Lu tambah sembur. Tambah sembur. Ya. Iki ben kembang Mas. Ditanono sik tok. Saiki ki apik. Ngene. Piye? Piye sayang? Sayang. Madep ojo madep penonton. Bokongmu ndak kuat lho. Madep aku ya pilihan. Piye? Ngeten sayang. Aku kori piye Sarip iki ceritane kan ngene. Sarip iki mboke
Piye to? Sampeyan mbok Sarip. Mbok Nah, Sarip. Sarip iki duwe kekuatan musuh londo. Engko lek dibedhe londo, mbok Sarip lek muni ngene. Nak, durung wayahe nak. Terus kok langkai Saripe urip. Dadi kapan Sarip mati kok langkai urip. Engko londo teko kok seneni. Kowe nyapa ngene? Londone arep golek Sarip. Ora iso. Sarip ora enak. Ngono. Wi anu. Wes yo nak dadi. Pokoke anu, ditumai ndak sida mati ngoten to. Kok ditumpaki. Lah piye? Dilangkai. Kene ndi golek ditumpaki urip. Kok ditumpaki. Uang aja gampang Mas. Tapi lek wis tuwek urung mesti lho Mas Mas. Ya kok iso ngono kuwi. Ya perjuangan. Tapi sak mene-mene perjuangan tenan. Sik, tak nilai properti aku. Anu kok pangapunten ngapain sarunge kedap mengko. Ngapain sarung kedap mengko. Alhamdulillah. Mbak, sarunge Mbak. Jos. Wes. Wah, Mbak, pelan kau Mbak. Wis disiliki kenyeh kok. Ora kenyeh piye betah nyenyoh mak sontok ya. Oke, wis sama. Wong gawe ngili ayo wis bejo. Ngili. Ayo. Wes yo. Sampe rono to Mas. Kok uyar-uyur rono. Yo mboke dhisik Mudarasa. Mudarasa ki wis pirang-pirang dina anakku kok gak teko. Gak mulih ngono. Yo. Yo. Sarip tambah yo ngene. Wis pirang-pirang dina anakku kok durung teko ya. Yang endi parane anakku? Suarane rada suara tuwek. Oh, curug. Suara tuwek. Wis pirang-pirang dina anakku kok. Nggih. Yo, Wah, yo, terus. Ini men to, Jan. Ora iso iki improvisasi spontanitas panggung. Yo. Wis pirang-pirang dina anakku kok ora teko. Wong tuwek ora mekekeh ngene. Oh, bocah kira-kira lho. Pirang-pirang dina sarep ora. Lek wong tuwek iki wong wedok iki ora mantu. Godhog. Lah nyapa kok ngene? Wis emoh. Dadi wong tuwek wedok karo wong tuwek lanang iki jere. Kuwi beda. Lek wong tuwek lanang arep tuwek kaya ngopo? Kuwi mesti mantuk-mantuk pendanane. Digoleki Wah. lah temu. Kowe ngerti iki tandane napa? Kape. Wong lanang iki sak tuwek sik mangkah arep. Nek wong putri Yitik lelene iki. Ayo. Terus tak coba. Ya. Wis pirang-pirang dina anakku kok ora teko ya. Jamine ngendi parane anakku ki yo? Mbak, Lho. aja kaget. Sarep situ. Rene anakku. Aja halus-halus lho, men. Terus keras. Aja anu cenil. Piye to nek kon dilae kon Piye to nek ngerti ae digoleki boe kok ora ana. jane Semar kok piye to? Aku kok ora piye to? Biasa wong wedok pendanane Bodoh tuwek kan bungkuk. Iki lho, ya apa sele kon potong diae. Ya apa kon gak kita ya apa? Potong budi ngono lho. Wah, jan. karo menantangane kok penggandeng Pangan kene yo ngopo? Yo. Biasa, Ayo. bebas. Mbak, aja kaget. Saya sing kok. Mbak, Piye le? ya apa le? Ya apa le? Nah ngono lho. Sarip dina iki ana masalah ambek Londo. Masalah apa to le? Londo tak pateni gak gelem. Lho ya mesti nek dipateni memang tidak Dibanding ya ora gelem lho le. Lah iya lho, brontak kok iso. Yo. Kate ya apa Sarip dina niki njaluk pitulane simbok. Njaluk apa? Pitulungane. Yo. Njaluk pitulungan apa le? Sarip duper-duper ambek Londo. Yen kok sak mongso-mongso
Patoke suwek kentange mesti. Terus dijelene men. Sak mongso-mongso walonggo tutuk mbok papan kene mbok. Sarip Lho, kono aja mundur. Takoni, iki sapa iki? Iki sapa lho iki? GrabFood. Londo ora GrabFood yo. Nyapa kok nggih greput barang iki lho. Mau saat ngojek aku. Yo dandan sing pas ngono iso. Kowe ana apa kowe teko? Emang apa kok para murine ne? Kok Walondo? Walondo. Dan kamu siapa? Ha? Aku mbok sarep. Aku mboke Sarip. Di mana Sarip? Ora roh ning ndi Sarip? Kamu harus bisa menunjukkan di mana sembunyian Sarip. Lah aku gak roh. Kalau kamu tidak bisa menunjukkan di mana sembunyian Sarip, kamu akan saya perkosa. Sik kok wong mboke sarep iki suwek kok. Wis suwek iki. Dadi londone mendem kolu iki. Oh, tahu sih, tahu sih. Londo kok Cina iki. Ya. Di mana Sarip? Ora roh aku. Sarip di mana? Ora roh reneng. Itu Sarip. Hei. Mbak. Iki jelek, Mbak. Iya nih. Ndok papan kene Walondo. Jak-jakan. Ndok pihae Sarip. Kon gak wedi ta ngadepi Saripmu? Tidak ada takutnya Belanda melawan Sarip. Kon gak wedi, kon gak gegret ta? Gak krungu kondange Sarip. Nalika semono akeh maling sing ndak pateni. Kon teko ndok papan kene setornya wae. Kamu kalau tidak bisa bergabung dengan bangsa saya, kamu juga akan saya bunuh. Kon kate mateni Sarip. Iya. Kon kate mateni Sarip. Iya. Sik. Ketoke kurang kurang keren wajahmu. Wah. Iki rondo apa Pandemi? Ayo. Allah Akbar. Ini timur tengah ini. Walondo. Sarip gak kate mundur ngadepi Walondo perang kaya ngono. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang. Tentoke Walondo ta Sarip sing mati kok papan iki. Kok Sarip kate ngadepi Walondo. Ndak suwun tangis tumu ya, Mbok. Iya Sarip. Iya monggo ning isor kowe tak dongani le. Nggih. Ya pincep kowe. Bajingan. Wong tuwek iki dolanan. Kowe iki nyapa to, Kak? Gaji. Lho iki jenenge maringi donga lho le. Coba mbakmu kiter nih. Gelem ora? Gelem ora? Gelem ora? Nah, Ora. Pas ini kero dan cek pincep nih. gaji. Aku lek ngene terus nekmu gebres kok nggih. Cilaka. Biasa rasa mbok cekel nih. Ya. Kok goleki dhewe. Wong dicuwek dipake. Aku api. Kalau didudui di sana tempat lahir kita. Ayo jalan kamu jalan pamit. Jalan pamit. Serius. Iya le. Oh, cek noleng. Iya Sarip. Ayo. Udah yuk. Cek, ya. Iya Sarip, tak dongakne selamat Sarip. Ya, Mbak.
Ora ana alangan apa-apa Sarip. Oh. Ya muga-muga menang ya Saripnya. Tak tunggu ning kene Rip. Tak timbuli ya Ring. Ayo. Awas lho Rip. Kowe ora melu-melu. Ya tak timbuli ya Ring. Masa separuh ya. Atur nuwun ya, Mbok. Si Mbok rasa dadoh tetep ndok mrene Sarip. Mbok iki mbok iki kok kemarin iki mbok dikeplekne. Ora keplek piye? Wong aku dingenek nih. Aku salah sing bagel aja iki lho. Dingenek nih sebenarnya. Lah bajingan kali. Aku iki. Pas. Rumahnya perang hari ya, ini kok nganti muni gak mantep, ngenek loh. Joko, Hei, ngomong guyong. Kandak sirahe encep nih. jangan kayak marem loh. Ayo. Hebat. Londo gak iso. Pak,
Sesuk aku aja mbok petuk niki ya. Aku mbok petuk niki peh jan wis gak kuat aku. Berangkat diteleki. Oke. Sarip gak kating mati. Lho, Iya. enek cicane kok. Ada apa nih? Yang simbolis sarip Citaan. sik meger-meger gak papan kiri. Sarip gak bakal mati. Oh. Mas. Oh. Wah, anda kena tangan itu. Rep, kok mati nek to Rep? Tenang wae nek mbok ora bakal mati Rep, tak urip meneh Rep. Tak langkaine yo Rep. Tak apa nih? Tak langkaine ya Rep. Piye? Bener ta? Bener. Tak langkaine ya Rep. Kuat apa ora? Siji, loro. Ping pindho. Apotek ndi? Napa boleh apotek? Aku rada greges ya. Kaya kok pas deh lho. Hei, Bawondo. Siapa? Nyapa ku? Ku nyapa maksudnya? Aku Sarip. Nyapa kok jaluk ganti sarip? Loh, aku yo pengen diteleki. Oh, mati kon jadi aku. Engko pengen telu ya. Hei, Sarip. Jangan lari kamu Sarip. Sakram lagi. Kamu akan aku bunuh. Aku sen dapat tenang. Pas. Aku pengen berasa dicidakan. Kuwi rondo mau jenis bon. Kau tembak. Pas. Oh. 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 Pengen telu ya. Kok tak nari lho. Jangan kok enek wong bagus men ya Allah. Ya Allah. Dan bagus men ya Allah tak pacari ndak gelem to. Oh, ini mah londo ya. Wale berarti. Ya Allah, iki mah kok enek londo bagus semen bene kuwi mati bene ya Mas ya. Berarti yo ora tahu Mas. Kamu siapa? Kamu Aku siapa? seneng karo sampean Oh, Mas. kamu siapa Nona? Aku. Boy sarip. Mbak Sarip. Wow, kamu Iya. Ibu Sarip. Ternyata kamu Bene mati kuwi, bene. Kenapa? Bisa nih. Oh, dewe iso. Bisa nih, ya bisa nih. Emang Ya, sekarang masih. Oh, Sarip, tarik ke sono. Sarip. Aja mati sik Sarip. Tak langgae ya Rep yo. Wes, Kalau piye? kita aku turun. Lainnya apa, Mas? Gogrok. Caikan ini. Nah, apa Gogrokannya sak ngono-ngono lho. goblok. Tadi Ahmed iki. Nih, dompete nih. Dompet nah. Saya iki sing kagungan sarung diparingi anu kono. Sewan Tembangnya anu lho, Mas. Halo, Pak. Nggih, nggih. Anu. sisek, Pak. Napa ya? Kaya kuda-kuda hutak ya apa? Kucek-kucek gotae. Heeh. Apa lho, Pak? Kuda-kuda anu. Apa lho, Pak? Sing rada keras tok nggih goyang. Ah, ngono Pak iku iki. Ayang-ayang. Rada keras. Ayang-ayang kucek-kucek gotae. Supai-supai. Sute-sute, Pak. Sute-sute. Yo kene jajali. Gimana? Statue to. Statue. Itu.
Marai delami TVRI ya. Paham. Ya, Bos. Api. Sedu. Ya ngeten iki kena dingge anu Mas. Sampiran liburan. Wayang niku kan disampirin rono saged. Ya. Iki sumber barang iso. Nggih, kulino melek ambil gitu iki. Sesuk jumpa petone aku terang. Aku seneng iki, Mo. Wis. Apa jenenge sinden citaan aku iki. Apa iso? Citaan. Nyapa kok ditahan? Anggap ligino koyo mbok citak. Rumbi. Ayo. Sidane apa, Mas? Joko main. Sedu. Ayo. Mas alanggang ngale-ngale. Seju. Aku ada ini dengan abang yang Ora iso, aku kok meri lek gak cepet ra iso. Aku seneng aku lek karo awakmu iki lek sigra. Ya sedu. Ya digerake awake. Musik yo. Apa ki? Kuwi nyapa to, Mas? Loh, iki lek ngene, iki arepe digembok kabeh iki. Lah engko sasi roton wong delok. Goblok kabeh. Obah iki sing sedeng ngono lho, Nduk. Ayo, ngomong. Goblok kabeh. Carane ngono malam pertama bejet terus. Yo, gawake. Nika wonten kekalih wanita. Nggih. Kekalih wanita Kang Sulistiyawani ingkang jumeneng ing dalem menika nggih mugi-mugi kekalih wanita menika saged dados sejarahipun saya Kang Prayoga. Oke. Wis pun niki karek. Tembangin apa, Nduk? Ya, ana Mas lirik kultuk disapa dhisik. Tok biasa iki. Apa? Wes pitanala. Wes pitanala. Wah, masalah. Apa? Apa to iki? Lah iki yo nyedak yo ngopo kok. Batal apa iku? Ngono batas. Solar. Tas tahu petis ora. Kok masih sing. Nyetek. Ayo ja, kasih ono piye. Mas Sidik, Mas Udut. Awake dhewe ora krasa biyon-biyon gojek-gojek. Siap. Sawetara dangu nggih, Mas. Prasipun mekaten. Nggih, mbok bilih wonten kalepatan wonten kepilintuan nyuwun agung isi samudra pangaksama sing baku nyuwun sareng-sareng mugi-mugi Bapak Muhammad Thohir selaku lurah semampir kalian Kanjeng Ibu Yuni Kus Urandari selaku anggota DPRD Kota Kediri fraksi Golkar sak warga masyarakat sedaya kalis ing sambikala mboten wonten angen sunggan napa sehat walafiat sehat jiwa raga panjang umur saya lancar rezekine. Mudah-mudahan Bu Yuni menjadi pahlawan yang bisa mengangkat harkat martabat masyarakat Indonesia secara khusus wonten ing Jawa Timur. Insya Allah Kediri mapan makmur maju. Amin. Mbok bilih wonten kalapatan niku. Dayahipun tumurun dumateng sedaya warga semampir Mas Eko. Amin. Mbok bilih wonten kalapatan pangapunten. Mas Nuduk napa sing diaturke? Nggih kula mung saged ndedonga sakderengipun ndedonga menika nyuwun pangapunten Bu Sukadi. Iki lho kirim layang iki lho. Oh nggih. Mengke wis pokoke sehat selalu Bu Sukadi. Sembah nuwun donga kula tetep bos muga-muga sing nanggap selamat sing delok selamat sing tanggap selamat aku selamat sedaya pinarengan salat berkah barokah. Insyaallah kapan-kapan lagi Mas. Ayo Dok, terus jalan Dok. Ya.